rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarweh musprinakop caing caliku bejibis gemelar jeneng pageliran ya iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Condro Darung Yang Kartiko pinurba kodrating kawasa sari ratri angin dari bawono purwa tekeng duk sino gilir kemanti teman dadi tetanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirang bingkaya japadim kerempia dadyo padang ing utuk-utu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padan terawang nari sanggwang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat witan duk mungup-mungup mungging hangrane bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu semono sanggwang arko katur semeblak kenan kiring abang semujenar kapar bangan nari sanggwang basonto tanem dro katoni jo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kenemelan gendanu kasiran prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selain kawula dasih den kersa ngupaya buga ngarep tegal sawai anglur slur tanah pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane sawene ana pirembagan samarawangi sang warga saya dangu saya inggil katos naris gagal puskanton melok dengan keblat papat lor kidul wetan kulon senari jagad kangsa merebut yodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan nolai ngemadani kekuungin projo ing astino yang gajah huyo yang liman benawi yang kuru janggolo ngubaya garis satu setanan tokali sewitan jangkep tetigo kalau menegur ngastin otomatis sangking kuluh puluh bebanjaran singa sapan tuh ya benawi tinampi ombak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paning alkapan tuh uruting cokrowolo wane-wane cakring wisik sama naik kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susu impek silawet miang sarang burung wonten ugi pasisir angker sasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanung duhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi roning lopo prato dubimi subur pasit dan mawur satengah tinandur tangkar tu mangkar kabur yang tadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak-linggok lampeng tiling mijil saking sendang-sendang wening tertani ilini pinoro poro pelani tinampi waduk bentung-bentung kinario halin sawah yang pategalaning noro kismo wakil panglain tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang solo satyo tinanduran tanam tuwo kang murakabi tandyo batari sri hagelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggo pertiwi patekane nenggo pelawi jengang rembuyung gegodhongane hambiyet woi nganti kaya manglung manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gemantung satyo tanggo ciwo cinawi tukulan kang maweh kesaras sanding diri ingon ngerojo kaya gitu iwan sang-sang remboko lamun jangak gelaring pangonan lamun manci serap Surya Samya mulih marang kandangi diwi-diwi datang ono carane kandang nganggo kinancing palang labu tepi saking tindak durjana cuti Samya sayek seko kapti akaryo luguring nusa bangsa tuwi negari ngastina wonong gungi bangin gunung hanggung rinak somrih lestari runtu murun teratu merah sadya dadi regu regani lingkungan langkung-langkung lamu tuh tinaliti jamu-jamu sampe sing sengemen sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebih ngwodo winodo anane mung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwujus mapan jati ning jiban ingin kiri jitema wujud manunggaling cipto rasa karso hamba barkaryo dunia berasal ke negara yang ngasih nolak semua lagi ngancik marang zaman kencongo panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto tulah harjo
dasar negara gedhe opore padang jagat tidur kuku situr tado kuncarane turta kasusring manca praja. Lah sinten to wau ing ngasta pusarane adil praja ing astina menang rucapmu dosa namaning sangata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu Sri Duryudana. Ya Prabu Suyudana, ya Prabu Joko Pitana, ya Jaya Pitana, ya Gendari Suta, ya Dastratmaja, ya Sangtri Pamangsah, ya Sangkura Wendra, ya Sangkuru Pati. Ya telah menarik di gunung aku datan ngendat naning jalma luhur datan ngkulung kulian datan ngasor yang sesami iyan toh ginung yang ngereng jajahan luhur yang keprabun sadhanu mangkitan apa dote pinunggal kangkawi carito berisa jawa sanoto para mestinggil naturo tulenggah dambar kang pinalipit yang ngencono pinatik sesuktu nawartno lemer babut permadani sinebaran sari sari kongas ginundowi doli sajebat kasturi denahib sanggaring probyodo manggung ketanggung Joko Paroro ingeng samling ambil pacaraning keprabun banyak dalang sawung galing kacuas dipanggung kang samyo rukmo kina butan laring manyuro kanan kering kongas gataling sanoto pindo prayangan blabal dumugin pangoraan tembini kangkuni ngosiro sifat kamanung sani banyak sanggiwang badoro kuwero diwaning kesugihan angi jawantah binayang bayang sanggaring hapsoro hapsari saking kasuargan tinjagan der blabar sanggaring poro nanoko nawa punggawa miwak kawula nganti kaya samudra ngur ing kedaratan datang kantun anung-anung tungguling praja ing amarta ingkang sampun kepareng ngerpepeh ngerpepeh pindha saka Metarangan suku Janggut teken Dodo Mabukuh Susilastawa menika ta anane sang ninja mantri muka pasaning praja adhedhaleming palasa jenar Arkina Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Patih nadan sampun katingal kempong pira jambul wanten panandhine pinarjo ngasta badal wakiling sang Buminata krana mila wasis maranata tata rakiting negari Ngastina Arkina Patih Haryo Sengkuni mengkeraken nujum parandara praja Ngastina adhedhaleming soko limo dah nyewang Druna Begawan Druna menggerakkan Senopati gegeduk tetanggulan ing praja ing Ngastina Nalindra nganggo sangat dipati Basukarna pamungkas ing pasiban katentu satra tirta tinaraden Haryo Kartamarma bingingan der blabar sanggaring para naika samya gantung pasisiran jejel riya rapet-pepet bibit pasasat atau pandengko datan kosolo labet kada morosipo ngalun-alun hamlutak gendiro rontek umbul-umbul kekiter hangen dan jaya himun ting mong selabu kayu megar minut jamur barat ting mong serendeng tumbak yang ngerangap ya jating arke mong so ketiga parandiri sana tuh dari ngepar ngamat darah pangandikan naliko semanten dupi kapireng bendi tengoro munyo mangungkung kajeno bisan waktu yang astun harus amedar pangandikan dadya ngangsek minyo ngabian toro sanggyo pura naik ulan kunggowo kumang ulu jeling pangandiko sanoto yang astun lo prabu diri turun geng jering kabah baring lisan sembah nuring nuwun kapur pori sang murbeng rat thank you.
Tenon ning mase wakan pusana maneka warna petang udyana miyang panjra sarwarama manik noro noro
Dobro Prabanyo Kangso Merat Kenyaring Tejo Raya sisiring tatut wimbo kekandam re ni Katiyuking Maruto Maruto Mando Saparan mangambar omas Leng kati nengkang awan sopo sopo Kengastino Samantoro Tegeng Tegal Kurunaryo Yogresno Laku Sireng Prasuramo Nyangkan Wacana Ko Tegalwi Luri Melu Karyo Sang Bupati Sang Bupati
Bambang Sumono mangatin luwih kono sasmintaning sun jagat wasisaning Ugodoro paman paman Haryo Sengkuni paman Loso Jenar ayo ndadake gugup pengerita si paman mariro dijiwenten ngajengan maniro paman mati Haryo Sengkuni kawula nok-nok ngirana Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi ngabdi tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ngastina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarwa wonten ngarsa maduka tebi saking raos kemarasan wonten sabda pangandika maduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan cuma dong dawuh nggir anak Prabu Ngastina paman Basa Jenar nggih kadiparan hangger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiti negari Ngastina mula diake matur marang manira samendang aja nganti ning ngarempit paman Basa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula anak Prabu Ngastina menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saka kapiyak karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami geglaten olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka temping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non anak Prabu Ngastina dhatosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra Ngastina mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggenipun paman ngadhep ngarsane maniro paman Basa Jenar sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandhang padha paduka anak Prabu anak Prabu Ngastina semban kula kula tampi dawuh sami-sami paman Basa Jenar mboten langkung kasrejakna anggen jenganti kula lenggah kawula nok-non sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan nggir anak Prabu Ngastina bapa Prembandurna sarawu jenganika bapa Prembaning Sukalima kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka wonten ing Datulaya negari Ngastina bapa Prembandurna bapa ing Sukalima astaka swala sira bertapa swalu gimbal sumarante sumarante hawela hawela kawula nuni nggir tansah pinangganing kawidadan niring sami kula suwanipun ing bapa ing Sukalima manggih widodane sekala suwan kula namung parung ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggir anak Prabu Duryudana semban kula kula tampi akarya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jenganti kula lenggah bapa Prembandurna kula nak-nan kula nak-nan sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing bapa ing Sukalima wonten ing Datulaya negari Ngastina dinten sak mangke menika nggir anak Prabu Duryudana saha Kakang Narpati ngawungga sarawu paduka ingkang rayi Ngastina ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kakang Narpati wonten ing Datulaya negari Ngastina Kakang Prabu Karna ing ngawungga kawula nuwun yayi tansah pinangganing kami dadan niring sami kula suwanipun ingkang raka ing ngawungga namung kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina Kakang Prabu Karna kula tampi akarya bombong raos ing manah mugi amwahana kasantosaning lair batos kula mboten langkung kasekecakno anggen jenganti kula lenggah kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing ngawungga dinten sak mangke menika wonten praja Ngastina Yai Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartawarma prayogakno menika sadhi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartawarma Allah nuhun ika Prabu sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang rayipun Kartawarma namung dherenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana ndak tampa sira yai ngaturke bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestune pun Kakang tampanana
lan meratakno meringkat daging sun kula soto kula kanggo melu anggantung sipo dina samengku lan tatanan para kawula punggawa lan ayoko aja ngantuk ning padha saur manuk jenemane rono diamba barake wigatining pasiwakan merupin sampun patuko dawahaken badhe kula candhinggo jimat koko Prabu Semban kula koko Prabu Duryudana pengayoman kula ing Ngastina Dimas karo Tumarmo iya wangsul dateng sanipun paman kloso jener bapa Prabu Durna duwe kakang Prabu Karna ing Awangga nuning nggih ngaran anak Prabu wonten dawuh ingkang kados pundi kula wonten pangandika ing menapa ngger wonten dawuh menapa yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi utawi ingkang putra tadah wadana dene dinten samangke kula wantun ngempalaken sangganing para sepuh wonten ing Datulya Negari Ngastina monggo dinten samangke sanes dinten pasiwakan nanging kula wantun hambuyungi dhateng rawuhipun para sepuh mila pawan Bapa Durna sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana marmoli kelenggan sak mangke badhe wonten rembak ing radya kula babaraken madyaning pasiwakan namung boten lega raosing manahipun ingkang putra Ngastina menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng ohang lubirna sih samudra pangaksami dhateng ing putra Ngastina ingkang mantun gumelan sangarawuhaken para pinisepuh negari Ngastina Paman Harya Sengkuni nyawa-nyawa jimatku longgir inggih namung paduka ingkang menang jenenge bur dhateng gesangipun ingkang bapa ing kepatihan mila sak mangke sampun ngantos ing wanci rina nadyaning wanci ratri kakersakaken kula katimbalan sowan namung pamboten badhe suwara tansah ngestu padha dhateng dawuh paduka anak Prabu Ngastina ing mekaten nggir tebih saking kepatihan kula sa jenar mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa enggalo kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu wonten menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihan mongko benten kalan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah kulun kababarna kula nedya ngangrungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima ngger kadhi kula jangkah jangkah enggalo prapta wonten ing Datulya Negari Ngastina mboten wonten ngajapipun mana kejawi namung anampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina ing mekaten gating ing bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika keparang kula ngantu-antu dhateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina wonten wigatos menapa keparang ambabaran ingkang sejati dhateng ing bapa ing Sukalima kula dhiyo ngakonaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana ngger yayi wonten menapa dening paduka ngawontenaken masyawakan ingkang benih kan adat ingkang sampun upami negari Ngastina menika linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rembon tumuntun lantri paring dawuh nalindra pundi ingkang wonten badhe anjungkeng kawibawan paduka nanging menawi wonten rembak sanesipun tumuntun ngababarna mboten ketang sak mangke sekelimah aturipun ing raka ing Awangga dados cecolok obor penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina kula ngangrungaken jangga ningaken karna nedya mastuti timbalanipun paduka Yayi Prabu kadhangkula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kadhangkula yayi handra ingkang buswita kasin samirana mri sekar kadung ngas kandanyo Oh,
mawe raras renaning diyo Jenar. Wonten timbalan nggih, Bawana Banduna. Wonten dawuh. Hestunipun rumaos lingsem menawi kula nate ambabaraken menapa dados wigatos sing pasewakan. Namung semanteno. Agen kula ngedhem wonten salebeting manahipun ninggang putra ing Hastina Pundhayudana. Menika kula raosaken saya dangu mboten saya ical. Nanging malah saya ndrebolo gumana musik wonten manahipun ingkang wak putra ing Hastina Pundhayudana. Menapa babakan kaprajan, menapa babakan kawula, menapa babakan kalendran paduka anak prabu? Babar pisan mboten. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kalendran. Kula mboten ngerti ngrembak perkawis negari Hastina. Miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kula wangsa praja ing Hastina. Nawangi badhe kula rembak dinten samangke menika lelampan ingkang sampun kelampah etanganipun sabto hari kepengker wancinipun ing dinten anggoro kasih bawan boten kanthi kanjana-jana nalikanipun ingkang putra Hastina Pundhayudana kula nglampahi sari narite sesemek raja mula bebantal boto sarimbak ing pangangkah nampi nugraning Hyang Mahanasa parandina anggen kula lampahi sari naritis kala wau kula nampi sasmita medal margining pasumbenan nampi sasmita medal margining pasumbenan kasinggihan mekaten mugi dados ing kawiningan pasumbenan ingkang kula lampahi wonten ing dinten anggoro kasih menika kala wau ingga sepriki nadyan kula kipataken boten sirna saking manahipun ingkang putra ing Hastina nanging saya dangu malah bebeda dhateng raos kula satemah kula mboten jenak kula mboten kepenak tuwin kula mboten ngraosaken jenjem tuwin ayem nuwun sewu nggih paduka menika nalindra nalindra menika sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging pernatan amis baji ning negari menika wonten pundhaking nalindra nanging sabab kenging menapa paduka menika salah satu giling nalindra teka penggalipun dipun bebeda dhateng pasumpenan mongko tumrap inggih bapa ing kematian tiyang nyumpena menika sampun wantah kelampah wonten ing pundi papan lan titah inggih gumelar wonten ing jagat menika tartemtu sampun sami nglampahi ingkang nami pasumpenan menika kala wau menawi sampun dados pangandika paduka menika lakar kepara saestu. Namung nyatanipun pasumpenan ingkang kula raosaken menika benten kalian ingkang sami dipun raosaken. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten bawan. Wonten wadyaning pasumpenan menika mboten kanthi kanyono-nyono. Negari Hastina dumadakan katunjuk banjir bandhang udan barat werlesus. Ingkang mboten sangkan mboten dunungipun saking pundi tekesipun. Boten wonten mendung dumadakan wonten Jawa ingkang sakalangkung deres satemah negari Hastina keblabak banyu beno tekesipun keblabak banjir ageng geger sanggaring para kawula nungsang buyang mulai para kawula lumbuk bentus padus papan pangesangan dereng ngantos purnanggen kula ngulataken dhateng-dhatengipun banjir menika kula wau toya sampun minggah wonten ing Datuloyo saya geger pepuyengan sanggaring para abdi dalem prajurit miwah nayaka sambil melajar saking negari Hastina elokipun dereng purna anggen kula gadahi ngraos giris nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten bawan
sinten tiyangipun ingkang boten badhe anjula manahipun toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo mriku ical sipating toya dumadakan saling wujud kados dene Ludiro abrit malirah Datuloyo negari Ngastina satemah kawasa angindhangaken dampar negari Ngastina kawan paman Loso Jenar penjeran paman Hari Senggun ingkang langkung sepuh dene Panggang Putra pun Duryudana sasampunipun kula nglampahi pasumenan menika kula ngraosaken gesang kula mboten ayem gesang kula mboten jenjem pendak-pendak tansah gegawangan lelampan ingkang kelampah wonten ing madyaning pasumenan kula nyuwun dhateng jengandika paman kula Sajenar keparenga ngudari dhateng sasmitaning jawete ingkang sampun kula tampi menggah werdinipun menapa dene ingkang putra nandhang lelampahan ingkang kados mekaten paman kula Sajenar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula kula nyuwun pangapunten dapukan kula wonten negari Ngastina menika pangkatipun ingkang bapa menika nindya mantri muka pangersaning praja tegesipun kula menika pangkat patih monggo patih menika minangka dados lidah sinambunging nalindra kula menika dipun paringi pakaryan pranata dhateng saha sedaya para kawula miwah para nayaka menawi paduka anak Prabu menika ndangu dhateng ing embapa ing kepatihan babakan pasumenan menika kala wau kula nyuwun pangapunten nggih sepisan kula menika gadahi pangertosan ing embapa ing kepatihan menika selaminipun gesang mboten nate pitados kalian sasmita ingkang medal margining pasumenan sabab tumrap kula ingkang nami tiyang nyumpena menika namung nami sampun limrah mila menawi kula menika nampi sasmita pasumenan menapa kemawon kula mboten nate gagas babakan pasumenan menika kala wau mila menawi paduka anak Prabu ndangu babakan perkawis pasumenan menika dhateng bapa ing kepatihan bloko soto blakotang terus terang kula mboten saged munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina mboten paman inggih namung semanten nggih gandheng wonten ing negari Ngastina menika wonten ujung wonten paran para wonten pujangga pinisepuh ingkang dipun sepuhaken turta pandita menika kala wau sampun kondang monyor-monyor ngelmu menapa kemawon sampun kacakup kula kinten menawi kepareng paduka ndangu dhateng Kakang Penemban Durna saged mangertos babakan ngelmu pasumenan menika kala wau wedharipun kados pundi lan menika mengkusuraos ingkang kados pundi dene paduka anak Prabu nyumpena negari Ngastina keblabak banjir Ludiro ngantos ngindhangaken dampar keprabune Ngastina nggir nggih Durna wonten dawuh nggih mboten badhe ngambali pengendharipun paman Harya Sengkuni Bapa Durna sampun midhangen piyambak dene Bapa Durna sampun mirengaken menapa ing sampun kula aturaken Bapa Durna wonten dawuh gandeng jengandika menika paran para jengandika menika brahmana Bapa Durna menika gurunipun para soto kurawa pandita ingkang sampun kondang monyor-monyor mesinipun namung babakan pasumenan menika Bapa Durna saged mangertosi kula nyuwun babaripun impenipun Duryudana menika mengko suraos sae menapa awon tumraping negari Ngastina kula nyuwun dawuh timbalanipun Bapa Penebahaning Sukalima Bapa Penebahan kula aturi paring dawuh ingkang tetelo dhateng ingkang putra Ngastina. Oh, gandhep lekucuk. Suwalu gembal Somarante, Somarante hawela, hawela. Lha nuni nggih, Ger. Kula sampun mijangetaken menawi sampun dados sabdanipun anak Prabu Ngastina babakan pasumenan. Lan kula ugi sampun nampi aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang piyambakipun menika salaminipun gesang boten nate pitados kaliyan ingkang sebut pasumenan. Menika boten menapa-menapa, Ger. Boten menapa-menapa. Sesaben titahipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak wonten ingkang pitados wonten ingkang boten Bapa Durna wonten dawuh manah kula menika melang-melang sasampun kula ngrampahi pasumenan manah kula boten sekeca ati kula boten ayem krana tumrap kula pasumenan ingkang badhe kelampah utawi sampun kelampahan menika manggih badhe kababar dados kasunyatan tegesipun paduka anak Prabu pitados dhateng babakan pasumenan menika kala wau menawi wonten werdinipun tartemtu kula pitados
Milo dinten samangke kula aturi merdekaken pasemenan menika kala wau. Oh nggih, nggih. Kula nuwun sewu janjanipun babakan impen menika nuwun sewu lho nggih kawruh ingkang cethek, kawruh ingkang cethek. Mergi saben tiyangipun menika sampun mangertos babakan petanganipun wong ngimpi menika sampun ngertos dayanipun. Nggih ta, Dik Mati? Nggih. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyoni gandayani puspa tajem utawi kacitra kasudarsana kadharadasih. Menika werdinipun piyambak-piyambak. Werdinipun kados pundi? Titiyoni menika impen manjingipun tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Gandayani menika impen manjingipun tabuh 12 dalu dumugi tabuh 2 dalu. Wondene ingkang sinebut pusta tajem utawi kadharadasih menika impen ingkang manjingipun tabuh 2 dalu dumugi gagat bangun rahina. Nuwun sewu nggih. Lajeng impenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Manjengipun wonten ing wanci menapa? Sareng kula guragaban nglilir saking Nindra. Kula sampun kapireng kluruk ing jago wonten ing Brambetan. Sampun katingal sumambura tabrit tegesipun anggen kula nglilir saking Nindra sampun gagat bangun rahina. Wah, menawi ngaten impen paduka menika tegesipun manjengipun puspa tajem utawi kadharadasih. Gusti Kakang Durna, pripun Dewate? Nek cara kula mbok ya diwedharke kabeh sisan. Ora ming puspa tajeme tok. Titiyoni gandayane niku jam 9 nganti jam 12. Gandayane jam 12 nganti jam 2. Puspa tajem jam 2 nganti esuk. Terus kula tak takon, nek impen esuk niku sing ana werdine, impen 2 wau janjane pripun? Titiyoni niku jam 9 tekan jam 12. Niku jane dudu wong ngimpi ning wong nglindur. Dudu wong ngimpi ning ten. Nggih. Tegesipun wong sing duwe pepinginan ning durung lakon niku adat saben sok nganti digawa manjing ana ing alam pangimpen. Upamane kepengin duwe omah ning durung lakon, mongko banget-banget kok kepengin duwe omah, mesti digawa ning pangimpenan. Tegese niku manjing titiyoni. Upama kepengin duwe mas-masan Raja Brana, mongko urung lakon nganti digawa tekan nggon ngimpi. Jroning ngimpi wis nganggo mas-masan Raja Brana. Oh, ngoten nggih. Upama seneng karo wong wedok. Ngoten? Urung lakon nganti sok disebut jenenge jroning pasumpenan. Manjinge jam 9 tekan jam 12. Niku tegese wong lindur wong duwe pepinginan sing urung lakon niku manjinge titiyoni. Gandayani, gandayani niku tabuh 12 tekan tabuh 2. Niku wong ngimpi sing mesti nglakoni kabeh titah tegese saben wong turu nglakoni ngimpi wanci jam 12 tekan jam 2. Wong sing ora nglakoni ngimpi saka jam 12 tekan jam 2 niku tegese wong niku wis nglakoni mati suri. Oh, ngoten nggih. Terus sing jam 2 tekan jam esuk wau gagat bangun rahina niku titiyoni gandane puspa tajem. Puspa tajem niku tegese wong sing bakal nglakoni lelakon miturut sasmita jroning pasumpenan. Monggo anak Prabu Duryudana linyumpena wancine panjenengane wungu saka Nindra wis gagat bangun rahina. Tegese impen kala wau manjing wonten puspa tajem utawa kadharadasih. Lah impen puspa tajem niku impen sing bakal nglakon bener Dik Mate. Terus werdine napa? Impen negara Ngastina kok keblabak banjir. Mongko banjir getih. Ah, oh, miturut petangan kula menika impen ingkang sae Dik Mate. Apik, apik. Dasar sampeyan apik siji. Banjir. Banjir nika wujude toya. Toya niku wong urip ning alam padang menika mesti mbutuhke banyu. Ora ana wong urip tanpa banyu, nggih ta? Nggih. Selagine manungsa dumadi ning alam padang menika mergo banyu kok. Lah nggih. Leres. Mula banyu menika sasmitane apik, sasmitane becik. Lah kok dadi banjir? Tegese banjir menika banyu sing turah. Tegese negara Ngastina menika badhe turah banyu, turah toya. Wonge bakal seger-seger kabeh. Oh, ngoten nggih. Kok wujude banjir? Wujude banjir niku tegese banyu niku ajeng rata teng pundi papan. Ning bareng diwaspadake kok wujude abang, tegese wujude getih. Nyun sewu Dik Mate, werna sing apik dhewe niku abang. Oh. Werna sing apik dhewe niku abang. Abang niku werna sing paling diwedeni. Kok iso? Teng Bangjo nika sapa sing wani nglanggar abang? Oh, nggih. Nggih ta? Niku abang niku werna sing apik dhewe, werna sing pancen diajeni dhewe. Mula, nuwun sewu, Ger. Sasmita ing Paduka Tami menika jajanipun mboten sah dipun penggalih wonten salebeting penggalih. Mergi
Sasmito menika kala wau sae. Sasmito menika kala wau becik. Liripun kados pundi? Negari Ngastina menika badhe sangsaya dipun ngertosi dening tiyang. Mergi sasmitanipun Ludira. Ludira menika abrit. Abrit menika cetha. Cetha menika nyermomong. Inggih. Nyermomong menika nuwun sewu. Paling cetha. Inggih. Tegesipun abrit menika samangke negari Ngastina menika saya cetha wonten paningalipun para Nalindra teratas sabrang Nalindra sak jagat rat pramubrita menika sami pirsa negari Ngastina. Dampar kendang kapracundang tegesipun dampare keli. Keli menika teges dampar menika pelengganing nata. Pelengganing nata nganti keli menika tegesipun paduka menika badhe malembar jajanipun. Panjenengan menika dadi saged jajah wonten ing negari-negari sanes. Mekaten, Bawana. Inggih, nggih. Badhe saya ageng jajanipun, saya kuncara Handayeng Bawana asma paduka. Mergi sasmita pasumenan menika kala wau. Nuwun sewu. Nek kula tau tate maca lho Kakang Dono. Nggih, pripun? Ning ming maca lho kula niku ora ngerti babagan impen ming maca. Ketoke lho pengendikaning para sepuh, pengendikaning para pendhita sanese sampeyan nek wong impi banjir menika werdinipun elek, werdinipun boten sae. Sing mangwaca buku napa? Nun, sing mangwaca buku napa? Lih, buku ngelmu babakan pasumenan. Buku ngelmu sing mangwaca niku beda kali buku sing kula simpen teng saka lima. Monggo pendhita-pendhita sanese sampeyan ngandhakake nek sasmita banjir niku elek. Niku ora pendhita liyane. Gumantung anak Prabu Duryudana menika badhe ngumpirsa pendhita liyane menapa Begawan Durna. Nek Begawan Durna werdinipun kados mekaten menika, ning mbok menawi panjenengan badhe ngumpirsa dhateng pendhita sanesipun, tartemtu merdekaken sanes mergi pemanggihipun tiyang menika benten-benten. Pemanggihipun Begawan Durna kaya ngene, pemanggih pendhita sanesipun kaya ngoten. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan. Mboten perlu dipun sameaken utawi dipun padha menika mboten. Oh, ngoten nggih. Dadi tumrap sampeyan werdinipun impen banjir menika apik. Apik, apik. Badhe kondang kaluka, nyermomong. Nggih. Saya kuncara Handayeng Bawana. Oh, nggih, nggih. Buku sampeyan napa to? 1001 malam. Nuwun sewu. Niku rak buku dinggo golek angka to. Lho, iku nang nyatane ya cocok kok. Nyatane ya oke sing entuk kok. Mula kula percaya karo buku niku pancen kula kinarya pedoman. Bilih abrit menika badhe saya kuncara Handayeng Bawana, lajeng dampar kendang kapracundang menika mangke negari Ngastina menika badhe saya ageng wiyar jajanipun. Nggih. Matur nuwun. Paduka pitados nggih. Nggih. Setengah pitados setengah mboten. Amargi sareng paduka pepenemban Dura paring dawuh mekaten. Raos kula benten. Menawi nata negari Ngastina menika badhe saya kondang kaluka kajana priya pengemanah kula tartemtu ayem tentrem nanging sareng kula raosaken impen menika kala wau raos kula melang-melang kadiningal jajabang wonten tepining Balumbang. Kula nggadahi pangertosan menawi negari Ngastina menika mangke badhe nampi bebaya nampi bencana. Panjenengan anggenipun menggalih menika kesangeten kesangeten sampun ngantos panjenengan menika menggalih negari menika badhe nampi bencana. Nuwun sewu. Mai badhe wonten bencana menika terus menawi paduka menika gadhahi pemanggih wonten Nalindra ing badhe anjung keng kawi bawan paduka. Sinten Nalindranipun ing badhe wonten kalian Nalindra Ngastina? Mboten wonten nggih, mboten wonten. Amargi wonten mriki menika kathah para senopati, senopati sami sekti kalintang jayaning perang. Ingkang sami jumeneng wonten sakiwa tengen paduka anak Prabu Ngastina. Mila menawi badhe anjung keng kawi bawan paduka, badhe jajah negari Ngastina menika petanganipun kedah jlimet, petanganipun kedah memet. Mekaten, Bawana, matur sembah nuwun. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan, Nyai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi? Bab perkawis pasumenan kula mboten saged matur namung kemawon. Menawi wonten awon lan saene negari Ngastina menika, tumrap kula dumunung wonten ing pundhaing para nayaka lan punggawa, agenipun para sesepuh ingkang sami cecikro mapan wonten negari Ngastina. Mila menawi perkawis menika dipun penggalih awrat tuwin handadosaken bingung penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi kula ingkang sagah jagi negari Ngastina menika mangke ngantos penggalih paduka Yayi Prabu menika tentrem.
Mereka wonten Alendra ingkang mantun badhe anjung kekawi bawan paduka sampun ngantos paduka menika mandhap saking dampar ngumrembyaken asta jangkaken suku ingkang raka ing awangga ingkang sagah kinarya tabuk tawuring ngapreng kalendran paduka Yai Prabu Ngestina Yai Prabu Duryudana didhemadaning Pasewakan Agung nalika semanten katingal bingung bingleng kenganglangan penggalih nata ing Ngestina Prabu Duryudana parandhir kendhul datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta ngelenggai kanyut pinongko wardu kanyut ujarwa gantin wardu jarwa kejo nginang udrung abangi dulu-dulu manding dasaring bertolo kasaru geger jopo pihak ngarso tangkeping lu sebar bonamu opo tokang dati darunani orang umatan musuh orang ke gajah medosu kewantilan kejawi wonten satu ngiling nayoko ingin wantun mancak ponceliti minggah datu loyo miyak kang samyo sumya karyo geger kang samyo mulat mahalom barang buruk awal lagi konco pihak pihak ono dalian ono dayo meni dalan co meni dalan ono dayo ono dayo Samotro
langgeng laito dedenceng dencengan kong Taman Aryo wonten dawuh nggih dereng antos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Kawungga menika wonten satunggiling caraka ingkang winggah wonten ing Datulaya nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning Nalindra tumuli katimbalana nggir menapa wigatosipun teka sowan mongko tanpa tinimbalan Purbawaso menasta maduka anak Prabu Ngestina papan lenggah prayogi kula mengestaken dawuh Isana aja kira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh yen pancen jero kuwi nayakane raja sapa ngendi negaramu lan sapa sesembahmu dene pangkatmu apa kowe wani munggah datri negara Ngestina mongko tanpa tinimbalan Kisanak nun hamid pasang Kalimantan binti nebina ngiloduni dumawaing tawang tuwang sinuwun nun sadaringipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngastina ora ana loro ya iki ingkang winastan praja Ngastina menawi ngaten paduka ing lenggah dampar ke Prabu Ngastina jejuluk Prabu Duryudana pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana waladalah wah menawi ngaten tentrem raosing manah kula mergi kula menika sampun kekalangan malaya bebasan jagat menika tepung gelang kula ngupaya wonten pundi denengipun negari Ngastina dinten sak mangke sareng kula tambuh dhateng sangganing para kawula kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing nastana negari Ngastina tanpa sarunting manah tumunten kula minggah wonten ing madyaning Datulaya mila menawi wonten lepatipun ingkang abdi kula nyuwun samudra pangaksami ora dadi ngopo sira kuwi sapa menawi paduka dangu kaliyan kula menika apangkat patih wondene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ing mapan wonten ing praja puser bumi mapan wonten ing praja puser bumi kasinggihan mekaten sira patih sapa nami kula pun patih Naga Pertala patih Naga Pertala niki kasinggihan mekaten sinuwun patih Naga Pertala sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa. Inggih. Namung saderengipun kula munjuk aturing ingkang kathah-kathah kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina anampi dhateng sembah kula. Ndak tampa. Ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning kasantosan. Yen pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika yen kowe durung tepuk karo aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni. Walah dalah menika to. Patih Sengkuni. Wah. Jagat menika ngantos kok brebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni. Sedaya sami ngandhakake nuwun sewu. Mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan. Ning sedaya sampun sami priksa. Nek Patih Sengkuni menika patih sing seneng tumbak cucukan. Lha nyuwun pangapunten. Kondang kalau kengrat ning nuwun sewu kondange ala lho nyuwun pangapunten mboten dados menapa mergi kula sampun kula antepi kula menika dadi wong ala apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala mula kula wis tak antepi dadi wong ala wah bekti kula kunjuk rekene patih kula tampi patih Naga Pertala dawas sami-sami Patih Naga Pertala. Iye. Ora usah dadak. Sira Patih. Yen mriksa babagan nayaka negara Ngastina, kowe becik matura apa wigatine? Mangkene biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun. Kula menika gumun dhateng umandhangipun negari Ngastina, dhateng negari puser bumi. Nyuwun mapunten. Nadyan jengan dika menika lenggah dampar kencana, panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendo derajat pangkat ing geming astanipun Prabu Duryudana miwah paduka menika nalindra ingkang sugih bondo sugih bandu sugih bondo tegesipun sugih brana picis sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abra balaraja ning nyuwun pangapunten
ngumandangipun negari Astina wonten lian praja menika awon. Ngumandangipun wonten negari Astina menika awon. Kata sakening para kawula sami mestani Prabu Duryudana menika arepa wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sondo langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil. Panjenengan menika namung ratu wakil. Tur dasare duwe patih sing kondang kawenang-menang. Namunipun patih Sengkuni menika kondange ning jaba ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin nggih. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Oh, Patih Naga Pertala kowe golek aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna. Ya, aku Begawan Durna, pujangganing negara Ngastina. Wah, adah. Pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita tadi pujangganing negara Ngastina. Pendhita kalau kengrat kathah siswanipun ing manjing dados cantrik wonten ing Soko Lima. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Pancen urang aku ki pulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing jeneng nyacat karo wong liya ki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika mboten nyacat. Namun kula menika ngaturaken kondang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dodo, gleleng, pacake gembelo sirahe kondange Begawan Durna lan tiang-tiang negari Astina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Elek ya men. Ora usah dadak tak urusi. Perkara elek karo apik iki rusake dhewe-dhewe. Nek wong mikir kepengin dadi wong apik ya apik oh tumindakmu. Aku ora dadi wong elek ya wis elek oh. Ora usah dadak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, dayah kok gawe masalah. Rumahku kok pernah-pernah lho. Naga Pertala wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinuwun. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tunggak angga kalih. Kula menika dipun utus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Rengganisura. Sanata Prabu Rengganisura menika sampun mlenggah dampar wonten negaring Kuserbumi, Nyakrawati Mbau Dendha. Parandene sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Rengganisura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Lah, gandeng Sang Prabu Rengganisura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning negara Ngastina. Matura marang Prabu Duryudana supaya lengser ke Prabun lengser saka dampar kencana awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina lan kuwi tak kandhani biyen sing dadi ratu negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana durung tutup gone ngasta bawa pemerintah negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan dinanjut dening Jawata Prabu Pandhu kuwi duwe anak lima Pandhawa jenenge nalika Prabu Pandhu disendal mayang dening dewa Pandhawa kuwi isih cilik-cilik tumuli negara dititipke karo kakange Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo. Merga saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik negara Ngastina wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentrik-bentrike aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah, dina samengko kowe sowano ning negara Ngastina. Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabon ing Ngastina. Ewadene aku ora kuat lunggu dampar ke Prabu Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komblang nganti ana sewijining pawongan ing wis nampa wahyu ning ratu ingkang bisa lunggu dampar ke Prabu Ngastina. Mekaten menggah pengendalipun Sinuwun Prabu Rengganisura sesembahan kula. Mila sinuwun sowan kula menika Blakasuta blak utang terus terang.
kula mau jatuh sop paduka Gusti kula ing sira ning Ngastina keparenga sak mangke kula trimandhap saking dampar Kedrana tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula Sanata Prabu Duryudana. Bathara wayah putra jagat naga pertala wonten dawuh menika sinten teka aja meneng wonten ngajengan kura ditepungake wayan kowe durung tau anoh karo aku nalindra ing awangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Oh iya menika to senopati negara Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena mila panjenengan namung setunggalipun nayaka ingkang boten kula dumuk. Karena kula menika ngertos, miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika mboten rombongan Kurawa, panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking Naotna teng Ngastina Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetya badhe ngudhakaken pejagesang sampeyan. Wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Nata Ngastina sak gurawanipun. Wah, sinuwun menapa mboten lepat. Prasetya ing mekaten menika menapa mboten lepat. Awit Sang Prabu Rengganisura Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten mustikaning satriya inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat gesangipun namung badhenipun udhakaken kalian bondo dening sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ingkang siun Prabu Karna Basusena iblis lanet karepe dhewe. Ora tatanan. Lah kok dadi drangap-drangap ngerwili kaya grojokan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarna. Kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarna. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo araning liyang. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengsering Nata Ngastina Prabu Duryudana lamun isih meger-meger Narpati Basukarna. Isih cetha apa capane? Isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal takon gawe lengsering Nyai Prabu Duryudana. Wadah. Wah, menawi ngaten pancen nyoba. Anggen paduka mbelani dhateng Nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nuwun sewu. Menawi samangke menika panjenengan sampun nemu Purwodak Sina dhateng kelakoaning para Kurawa lan Alindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane ning gabul putih, rasah kok yen gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, medal cawi, kula badhe cacah. Kasekipun Prabu Manawa. Yes.
Dewa Bathara ya jagat pangestu moro bawaan wonten dawuh nggih teko wonten lampaning kados mekaten wonten negari Ngastina utusanipun Prabu Renggani Sura ing negari Puserbumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina menapa menika werdinipun impen ingkang sampun kula lampahi Kakang Durna nyuwun wate ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh sanes, sanes. Sanes iki, Pak. Sampeyan pun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Renggani Sura ing Puserbumi menika miturut kula namung macoban, namung pacoban. Menawi Kurawa menika mangke saged mejahi Prabu Patih Naga Pertala lan Nalindra Prabu Renggani Sura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puserbumi ateges dampar menika anggenipun kendhang Ludira dumugi Puserbumi, nggih ta? Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puserbumi selagine pati e wae. Kendele mboten umum anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten kan Adipati Basukarna menika mergi Patih Naga Pertala menika mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarna. Dadi wong niku nuwun sewu lho Dik Patih, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Sok ngungalake dada, sok ngleleng. Niku wong nek saya orang ngerti kekuatane liyan, ning jane dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning meng wis gandeng wis kenggonan rasa umuk gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Pertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam 12:30 mengke mati. Napa nggih? Punta, pangutiteni. Patih Naga Pertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puserbumi bedah, anak Prabu Tirudana saged lenggah dampar negari Puserbumi tegesipun negari Ngastina menika saya wiyar jajanipun. Menika impen werdinipun dampar kendhang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten Bapa Tuna. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Nistuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged anggatosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang ingkang kirangan dados tiyang kecekapan. Oh inggih. Waton kersa molak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sampeyanipun. Wih, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Bamanarya. Wonten timbalan. Budhana para sata Kurawa kabeh. Para wadya bagine rumanti. Siaganing ayudha nonton ngestaken dawuh yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga boten saged nenggalangi kridhaning Prabu Renggani Sura mangcawiske ditian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning babaratan tanding yudha kaliyan Prabu Renggani Sura nonton ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan Bondana wonten dawuh nggih menawi wonten akalipun Soto kula ingkang kedah nenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapa Wenembadana. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karta warmu wonten timbalan ing dawuh. Budhana kang putus sepo ingsun kundur kedhatun, kula nun nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas karo warmu. Purna gatining paranggilan. Saus-saus kundur kedhatun celuk sangking dampar kula kedapit gambaran gading kadraken sanggaring Pramban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngambil upacara ning keprabon kawis dina saking Mandrawa tindaknya Sri Nararata katon ubayaning marga
tengok Prabu Duryudana Sikrapala kang tumengal brang campo samya medali lirtadet wileting kota danyang kung mangunjang niti benjang sangat cimicil latinyo ngedali wos terus no surawi loko Naga Kartala, wonten timbalan ing adhaw menapa Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Rengganisura. Mula diake maturah purwa madya lan wusanani samendhang aja nganti ing karempit. Gunmu tak utus waya mlebu ana ing kedhaton negara Ngastina. Sinuwun sesembahan kula. Menoping sampun maduka ngendikaken sampun laturaken dhateng ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Malah jumbuh kalian menoping sampun padutuk dawuhaken kedadipun angkah dumadosing pasulayan. Amargi sampun dados niatipun Gusti kula Prabu Rengganisura anggenipun badhe ambedhah negari Ngastina. Ya pancen bener kaya mengkono. Sabanjure piye? Nyatanipun kasembadan anggen kula hanjontrot dhateng kamurkanipun tiang-tiang Ngastina. Nalindring Awangga Sang Adipati Basukarna ingkang mepalangi dhateng pikajenganipun ingkang Abdi Punaga Pertala. Wekasan sak mangke kula tantang medal jawi borong anggen paduka badhe ngrenah dhateng perkawis menika diwaji ora sah dadawedi. Panjen dadi niatku nedya njejegake marang kahanan negara Ngastina ingkang sak nyatane wis kleru. Prabu Duryudana nggone cukeng ngukui negara Ngastina ora gelem balekake marang para Pandhawa. Nadyan aku durung tau tepung karo para Pandhawa nanging niating atiku wong bakal jejeke barang sing bingkong benerke barang sing luput. Yen Prabu Duryudana saandane ngukui negara Ngastina rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Kepareng paduka, kowe tak tuding dadi cucuke ngajurit. Adep ana para sata Kurawaja nganti kowe ngujir ing jurit. Luwung becik tekaning pati yen ora iso mbedah negara Ngastina. Prastawa dawuh paduka nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati naga Kartala.
Sebuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ong orang kono magawiyo gelari rawang wang ong panjen wis diajangi jembar karo wong kuser bumi ketitik wadyabala katon wis samapta ing gati sawiga ing diri ora pangliki patih naga pertala ya panjen kepara nyata sapa Raden Kartamarma kadange anom nalindring Sutra Prabu Duryudana ora usah dadak para soto kula ingkang maju napaki kridaning patih naga pertala ayo nata ngastina Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar aja kelakon dosa aku ingin bakal ngudunake narindra ngestino bura-bura ban suaramu kemewatku yang regem jimatku yang ingin dilihat persiapan ayo tugelen gulune Kartamarma kelakon gue sapa jagung karo Kanjeng Koko Prabu kelakon penjangkamu untapke nyawamun yang kayu anganing Bathara Yama Barat Oh!
ana muncul Antacena Gatotkaca apa Antaljo? Jebul wong cablang. Dasar Purnyata. Sapa iki? Tepunge Raden Durmagati. Raden Durmagati dajal kepoyono to. Kepurnyata, Kepurnyata. Ayo. Wani ngocak Aceh negara ngetina wis kandel kulitmu wis atol atas balongmu. Omong ora cetha. Atas balongmu. Urasan dadakku kian bebangat. Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar bedah negara Ngastina. Wah, kemewat kaya regem jimat. Kowe wani ndelat besi lagi dilas kowe kepala. Rasaku kian omong, ayo kowe apa aku sing tekaning pati? Piye? Kowe apa aku sing tekaning pati? Aku lek iso ngajal kalau kowe. Nek kulawa pancen kalahan, ning kalah kalau Pandhawa apa anak-anak Pandhawa. Nek kulawa mungsuh wong cablang, ora mungkin Pandhawa kalah. Sak wirangan Kurawa wis kalah. Mosok? Iya. Sik alon-alon cangkemmu klebon kewan akeh banget. Ayo, kowe apa ayo mati jeneng aku. Panggawa tak ayo. Jare sampeyan paring dawuh kali Soto Kurawa. Nek mungsuhe Kurawa niku Pandhawa napa anak-anak Pandhawa dipesthekke Kurawa kalah. Nek Kurawa mungsuh wong sabrang niku mesti menang. Ning ngatene Patih Naga Pertala ampuhe kegira-gira. Nadyan wujude kaya ngoten ning ngatene kula kalah. Mungsuh wong sabrang iki kowe kalah. Pangestunipun kawon. Kuse aku tak takon karo kowe. Terus saiki Kurawa iki menange mungsuh sapa coba? Pikiren. Kurawa iki menange arep mungsuh sapa? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh wong sabrang kalah, mungsuh Panakawan kalah. Kowe coba ta pikiren. Iki nek nganti kowe kalah karo Naga Pertala, Ngastina bakale bedah. Bedah mboten bedah kajenge. Wong nyatane kalah kok dipeksa. Mbok sampeyan jajal mriko. Musuh Naga Pertala ketoke Patih ora kondang ning nyatane digdaya. Tamani napa-napa mboten tumama kula nggawa tumbak kula tumbak dadane kemencrang mletik metu genine. Kula semanggaken. Eh adalah. Kula nggih kawon Man, Surtayu ya kalah. Ih, mundur-mundur. Ih, istana kendel. Ora nggawa gaman mboten. Mboten betul gaman mawon kalah apa menenggo gaman. Kartomarmo betul gaman dicudake dadane. Naga Pertala mboten momo kok kula kenggo gaman aneh-aneh ngebot-boti. Kalah, Dul. Kaya biasane kalah. Perang mungsuh Naga Pertala. Ora nggawa gaman. Nggawa gaman ya kalah Kartomarmo nggawa gaman tumbake dijojoke tumbake Naga Pertala wae. Kula apa-apa kok Man. Napa meneh kula. Nggeta gaman malah kabotan saut gamane keplukke cilah kula malah modal. Kowe kadang nata mongko kondang kalah karo wong sabrang nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Kalah karo wong niku biasa. Wong jeneng wong perang niku lolo. Lolo piye? Lolo petungane menang napa kalah. Adan nek sing ampuh ya bakal menang, sing kalah ampuh bakal kalah pun ngoten mawon. Berarti Kurawa kalah ampuh kalau Naga Pertala. Kowe sing ngoten mawon hitungane. Nek kowe kalah Ngastina bedah. Mengke dijahitke. Jahitke dengkulmu mlocot. Kuwi negara kok dijahitke. Ajeng bedah ya mung cobolongo, ora ya mung cobolongo jenenge kula niku mung nunut ngiyup.
nununnya apa kau Prabu Duryudana? Nek kau Prabu Duryudana kalah kalau Naga Bertala, kalah kalau napa jenenge latune Naga Bertala jenenge sapa? Rengganisula. Lah, Lengganisula ya wis berarti takdir sudah menentukan nek Kulawa kudu bedah dina niki Kulawa lunga mestina dilenggani Lengganisula pun ngoten mawon. Gawe lepot. Bangeten le mikil, Mas. Rumah saku kok saya suwe saya ada tambah pekok tak kurawa. Ora ana nutane babar blas. Sapa sing arep maju? Ana ora iki? Ana. Wantak, wantak. Citraksi. Kawan. Maju po. Mumung suwe. Patih Naga Bertala saka pusar bumi. Guguk guguk. Guguke sapa? Guguk. Gugu karepe dhewe maksude. Oh. Amo susu Surabrata jejejaya mratawan Mamang Suwiya. Nono Gobertala konangan kula-kula jejejejer-jer kuandare kan. Ya sing ati-ati ya. Kok gede banget. Sapa kowe? Takon karo aku Rengganisura. Rengganis. Renggani. Oh, tak kira Dewi Rengganis. Ku kuwi penyanyi campursari. Ora urusan. Aku Rengganisura. Rengganisura dasar Waranyata. Mau susu Surabrata, jaya merata imbang yang podo-podo iki hahaha Haryo Citraksi kakadangi noto Prabu Duryudana kakadangi Taruna Klebu Soto Kurawa dada dasar kepalanya lah merene arep ngopo loh ngelabrak kowe ngajar kowe. Wani aku sing tak wedeni apamu. Monggo sak ngertiku Raden Citraksi kuwi nek perang ora tau menang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Sak ngertine kabare kaya ngono. Ya apa ora? Nenek-nenek musuh Pandhawa apa anak-anak Pandhawa pancen aku ora tau menang. Apa kira-kira mungsuh aku iso menang? Sing dadi nyatane kowe kandhani. Ya. Kowe nek mungsuh aku iso menang kowe. Kowe tegese mateni wayang. Loh. Kok mateni wayang? Pergelaran wayang kulit ora ana sing seneng. Mergane Citraksi menang. Wong semene iki sing dorawuh bali kabeh. Ana sing ngarani dalange goblok mergo Citraksi kok menang karo buta. Masa? Iya. Nek kowe kalah kabeh semene iki do seneng mergo piyai semene iki ngarep-arep Citraksi kalah. Mula nek ngandi kowe menang kowe padha karo mateni wayang sing dijereng iki ora ana wong nganggo ming tumumpuk ning kotak. Ora ana wong seneng. Kowe mateni kanca-kancamu. Kowe mateni pementasane kanca-kancamu. Iki kok rada modern iki. Nenek-nenek aku kalah. Tegese kowe gawe seneng wong akeh. Nek kowe gawe seneng wong akeh, akeh wong seneng padha nonton wayang. Tegese wayang tetep urip. Wayang tetep langgeng. Lho, nenek ngono becike aku tak bali wae kalah ning sing penting wayang tetep eksis. Yo pancen ngono. Oke. Selamat berjuang. Gegembor negara Ngastina. Yo aku tak mulai. Sing ati-ati aja kaya bocah. Wes, Pon.
menang mbok kalah, apike kalah. Lho. Kok apike kalah piye to? Kulo kandhani, Man. Mau kulo mboten ketemu karo Naga Pertala. Terus ketemu karo Rerenggani Sura. Lho, malah ratune. Ratune wujute bu-bu-bu-bu. Bu-bubul anu buta sak-sak gunung anakan. Weh. Terus muni piye? Ngeten iki. Citraksi, nenek kowe perang karo aku, nek menang kowe, wong semene iki getun kabeh. Mergo wong semene iki padha nonton ki wis ngerti nek Citraksi bakal kalah. Nek Citraksi menang, wong semene iki getun kabeh, gedhe-gedhene dora seneng karo wayang, tur mesti do ngobloke dalange. Dalange pekok, dalange petuk, Citraksi kok menang. Iki mboten. Hei. Ha ora. Nek kula kalah, piyai semanten iki seneng kabeh. Nek nganti kula menang, dora seneng karo wayang, wayang semanten iki mung tumumpuk ning jero kotak ora ana wong nanggap wayang. Padha karo kula mateni rejekine wayang semanten iki. Paham ta? Seng. Wis. Aku ki ngrungokke. Lha kok mendelik matane? Matamu iki. Karo wong tuwa kok matak-matake ora. Dong mboten? Dong. Mulane kula mbangane kula mengki menang. Ning materi rezekine wong pirang-pirang luwung kula kalah ning tetep mayang niku Jayeng Bawono. Ya. Mula-mula ngekei semangat karo Renggani Sura. Selamat berjuang. Bunuh semua Kurawa. Lah kowe iki Kurawa apa udu? Lah iya Kurawa. Atane kok ya melu dipateni. Ning sing penting mayang tetep eksis. Eh ora guneman cit. Ndak malah suntik aku. Mundur-mundur. Percaya mboten? Percaya, percaya. Kakak kandhani ngayal sampean. Wong niku didelok apike, Man. Go golek apike aja aja mung gunggung butuhe dhewe nang. Ning butuhe wong akeh. Lah iya. Wis, kana golek anggon ngiyup kana. Wis, mumpung grimis, muga-muga kesambar mledhek ndase. Nene niku jenenge ndut-ndutake wis. Ora usah diterus-teruske. Aku ki selak wegah. Nyawang karo kahananmu lah kok malah diterus-teruske engko arepe dhewe. Kakang Penembahan Duna. Oh, ora terus minggah dewate kula tandangane wong-wong kuter bubaran. Kowe jujur karo aku. Inggih. Dampar sing dilenggahi Prabu Duryudana kae dampar tiron. Panjen wujute dampar gading nanging kae dudu dampar sejatine. Wondene dampar ingkang sejati mapan ana ing pagedongan pusaka, ya apa ora? Inggih. Sebab apa? Karena nata Ngestina menika mboten kapanjingan wahyu ning ratu, mila mboten kiat lenggah dampar Ngestina. Saya tak takon karo kowe. Apa ana Piyai Ngestina gedhene pandhita nujum sing ngerti lan awas paningale sapa ingkang pantes lantrep lungguh dampar keprabune Ngestina? Nuwun sewu, menawi jalma wantah mboten wonten. Nanging Ngestina menika kagungan pusaka wujud dwi panggo ingkang mapan wonten ing Wantilan nami Kiai Antisura. Kiai Antisura. Inggih. Wujude gajah. Inggih, gajah menika ingkang ngertos sinten tiyang tuwin jalma ingkang kiyat lenggah dampar keprabune Ngestina. Suman. Wonten dawuh. Ayo, aku derekno manjing ana ing Wantilan. Kiai Antisura menyawang karo Prabu Rengganisura, kira-kira aku pantes lan kuat apa ora lungguh dampar keprabune Ngestina. Menawi mboten kiyat, aku bakal ngenteni sapa wonge sing kuat lungguh dampar keprabune Ngestina. Lan aku ora bakal ngangah-angah ngejeki negara Ngestina. Mekaten sinuwun. Ya.
menawi kula mekaten namung kula ndederek namung kuatos sing manah kula menawi Ki Ayanti Sura menika mangke lajeng badal wantilan sinten ingkang badhe saged ngrangkani dhateng Ki Ayanti Sura bab perkara kuwi ora usah dadak kuwatir yen ana bobol Barating lakon Renggani Sura sing tanggung jawab monggo kula derekaken sinuwun napa perkara monggo sinuwun kula derekaken Werkudara Kresna kakangku. Dina samengko gandheng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi sadurunge budhal marang kayuwangan apa ora luwe prayoga lamun sira yayang udang kelawan remajamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo ngestoke dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedhela. Bubar kuwi tak tinggali nyusul karo Permadi munggah ana ing kayuwangan. Iya iya Dimas. Semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya. Ya, Werkudara. Pun kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Baro kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku ayo tak kanthi manjing ana ing sasana pambujanan Kembulandrawina. Suka suka parisuka. Dene kahananku wis katon padhang pedhut ingkang nglimputi kasatyan Jodipati wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati Dimas Werkudara iya
kandhe kaya mengkono ae tak dherekke mancing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun Kakang mungkari manut marang kersaning Siadi. Ya, Perkudara pun Kakang ya mungkari manut. Bungkik. Wonten dawuh Kakang Mas babar pisan budhal nu ngampodo sepo. Pun Kakang nedya manjing telah ing kasatriyan dherekake mbarep Kakangku Kresna Kakangku lan Baladewa Kakangku. Nonon ngestaken dawuh. Menawi bantu kula dawaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki hadi kula anak. Purna gatine mananggilan nalika semanten Raden Werkudara so manjing madyaning kasatriyan. Nalika semanten dherekaken ingkang raka Nalindraing Amarta, Nalindraing Durawati tuwin Nalindraing Mandura. Datan kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong jabang tetuka. Nalika semanten katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindak ing Sang Werkudara wau. Pari purna Sang Nata asami sawe ko kapyan Sampai jumpa.
Mbok wonten dawuh. Kowe weruh dhewe. Kayangan geger. Kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane Patih Sekipu Mantra. Nganti dewa tutup kori selo matangkep. Mergo wedi karo wadya bala ngiling ngayaga. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Para Jawata kok nganti kalah karo wadya bala ngiling ngaya. Mboten nginten nganti tutup kori selo matangkep. Jolong. Aku dhewe ya gumun kok, Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembe karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudibyaning Patih Sekipu. Toko wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineto mbok bakul sinambi woro. Yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo Patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ning dunya. Monggo prasetyane ngadiku. Nadyan dewa golek jago ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsu titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ra wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya, kok. Kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulino. Lho, kowe wis kulino, sampun. Kuwi sapa, kok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa, Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi, 4-5 Nekula Sedewa. Niku sak ngerti kula, tur kula ya wis hafal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu. Nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnakke Patih Sekipu Mantra sak wadya balane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemak ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe sing separo didom wong sak donya. Kula karo Tega Komanan teng pletot ngenten niki. Niku Raden Permadi. Niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi mergo wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi. Nggih kula pitados, sampean mboten wedi. Ning kula nyaosi priksa. Mergo kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Naga Pracana niku wong nyalai kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Nerak karo pewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat.
wong sing senengane nerak karo pernataning kodrat niku bakal uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esok mengke. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. Niku aku ora wedi karo Raden Permadi. Raden Permadi kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku ingkang bakal ngalahake. Nuwun sewu. Upama sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, niku mengke sedulure do ora trima. Sopo sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampeyan meh padha. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Runggah-runggah. Niku Raden Werkudara, niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. Sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, kakangne ora trima. Sampeyan didak. Wah, modar. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Poncanaka. Kaya isih payu ya, Kak. Ha iya. Kuku Poncanaka. Niku mapan nenten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku wah tekan usus langsung modar. Ku iku jenenge Kuku Poncanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukita Sari. Gadhane niku nek diteke ngiyopi sawah 400 hektar. Gadhane Werkudara, gadhane Werkudara, gadhane Werkudara, gedhe padha wonge. Ora kaya sampeyan. Wonge gedhe kok gadhane cilik. Ah, apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. Wungkal bener pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Menengo to dibangetke ra apa-apa. Niku Werkudara. Sampeyan glundungi Gada Lukita Sari. Iso geping-geping niku. Luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampeyan tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik ngantet. Terus matane mecotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampeyan. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning bebayani. Ngimbane klemak-klemek, midak telek ora pendeng. Kapuk. Hah? Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek iki ya empuke. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Midak telek ora pendeng. Ning nek pun mesti pustaka jamus nyang jimat kelima sada. Pusaka dipan gul enteng mestaka jiagat niku horek. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat tukur nganti sundul langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta niku ora iso dikalahke. Upama Puntadewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang. Nggih. Kakangne Puntadewa sapa? Nalindra Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? Durung. Wah, buta ora tau maca koran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalukengrat. Bebasan titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nentremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra. Nek disawang wujude mung kaya gir becak. Ning tamake Gunung Jugruk, segara Asat. Nek ming sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran Patih Sekipu Patenana, niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa, niku Senjata Cakra. Kresna tak pateni. Ora iso. Lho.
ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Apa iya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawa ditekani wong tuwa-tuwa nika sing pun mboten iso napa-napa. Jaluk diungkuli Sekar Wijayakusuma ben urip melih. Mboten sadadak anggo pil. Lung, mbok ngomongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengkowe kuwi sing salah tampa. Sekar Wijayakusuma, Sekar Wijayakusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima, lho kok ora diadi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring gawa pusaka aran Kiai Nenggala ya Kiai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lala Inenggara cangkeme. Nyus ngonten modar sampean. Lho. Baladewa tak pateni. Awes entek. Kakane Baladewa sapa, Gok? Ayo mbo kaya ning prajurit Ndarawati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Diar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu. Satriane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. Niku Sencaki. Mula tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kiai Godawesi kuning. Godawesi kuning gawa Sencaki kepruke sirah sampeyan piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Ndarawati. Pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal, Kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa plempem. Plempem niku tutuke gunung jugrok segara asa. Tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta. Patih Mandura niku patih rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone. Nggih, keparengipun. Wadyabala ngilingaya kon samapta ing gati sawi ing jiri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndeking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok nggih ning atus-atus lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Mergo niku mantasaning titah niku pitataning jalma. Pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos Gusti Patih sekipu mantra. Tutilamun gak tututan
lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo Pranggono magawi oglairo wang wang Bung Arantak-arantak laku ning Purawadya Bala munggah gunung Himalaya mapanane ngrepat kepanasan Wadya Bala saka negaring Durawati srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadhangku suwuk tuwa ingkang bakal mundurake Wadya Bala saka Ngilingaya walah dalah pancen bener pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeroyo marang sanggyaning para titah yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata ayo kowe baliyo sak kancamu aja mbacut nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo ratu gustimu aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan Setyaki ana mbaran prasetyaning para wadya bala Ngilingaya gelem bali marang Ngilingaya ya ing giling wesi waton mboyong Dewara Supraba yen ora diparingake dening para dewa rawe-rawe bakal tak rantas malang-malang bakal tak butung yen ngono kudu tak undur ke sarana peksa. Lho, wani harau sing tak wedeni apamu. Ora minggat sing arep aku tak tebak dadamune marganing patimu sing olino prabdeng lalis. Thank you.
sopo Setyaki sopo Kunjoro Yaksaya kowe srayaning para dewa dasar para nyata ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi gendheramu aku sing bakal ngusasik wadya bal wah gagrak limpam aduh Kaya baca nak kaya wayo, kerja kapur jika cila kapur sini. Iki omong oboi, kowe sobo kas. Kaka baca cila kapur tesis kapur yo. Kaja kapur tesis cawa. Takon karo aku. Kebagi. Kowe takon ora. Gak. Lagu yang mau ngobo. Abah gay, abah kat kacau dah baju. Aik abah dia kaya. Ada gay, ada. Nulis ya. Amuk suruh meroto, saya meroto imbang yang bodoh. Wugu gigi sumbar to. Abah gay ni. Aje deh. Ayo, kaya opo aku sing tekaning pati. So ngalah ke aku boyongan. Dewi Wara Suprabo gegebe kudune iki piye ngono kok gegebe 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 kebacara ayo apa kasih gegebe ada ayo ye gegege gegebe goblok ini mati ya mati ya kok ayo terus Kau begini lagi, pokoi. Belok latihan senjaki mundur, orang gelem ngadepi karo menungso iki. Kau begini lagi, kau begini lagi. Ayo, aku Patih Pragoto, ngejak pirang dino tak lateni. Kau begini lagi, kau masih nak ada begini. Ayo. Piye karemu? Dewe sing kabar sing. Cik jenenge nyong-nyong. Oh, jaluk ditabui. Iya. Oh, kene iso muni mak ya apa kae? Kada wae. Ayo nyong, ayo kada wae. Kaya gambar kan cakala siapa ya? Wah, obo. Obo kaya gambar je ni. Aik apa kiri? Aik apa kiri? Urat cetok omongan ni terus ngantem.
prajurit giling ngoyo werna-werna. Bisik. Bisik. Wambu. Aku radung goblok. Ini goblok kok cetha. Apa kata kowe iki kowe bayangin ana sing digowo sing lucu-lucu bayangin ana digowo kowe iki. Bubet jasu ya. Ya kok Gusti Tumenggung ya mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Sencaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndorowati. Saora-orane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat, sampeyan wis kudu bersyukur kok awak isih wutuh. Ngaso, ya kok waedan. Wah, nganti bingung aku harus ngopo iki kok. Toko pripun? Aku mungsuh Sencaki kalah. Nggih, terus mungsuh Boronga kok tak pasrahke kowe. Nggih, kula nggih. Ya lo ngaah. Ora temangkar pikire babar blas. Gak bekerja. Gelugak gula ikan camu wedangan. Kunci wedangan dengkulmu melocot lah. Kau nak seneng tau ngopeni wang-wang kaya ngono kuwi. Bisa tak nggo lucon-lucon neng omah. Hek. Oh, jegok malahin. Mahuk ngono. Pripun kebakan dia kaya bekerja. Apa gak wis iso menerjemahke? Wonge gede. Jenenge Raden Werkudara. Ayo kae. Abane kok nopo? Apa kae? Apa kok? Tidak sirai. Allah. Ya. So muni ya ngono. Terus sampean bakale ngapunten. Oh. Kowe kok malah iso nerjemahke omongane wong petuk-petuk ngono kita. Engko gek kowe ya pecok kok gundulmu. Wah. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ora ndek kanca ya padahal. Nek ora ndek kanca terus bingung pikiranku. Aga bajile sing apa bajile. Aga bajile ka bajile ta bajile ka bajile. Apa kata apa jare apa ya? Apa gek tegese gemremeng maju perang ora nung kalah ngono mung suwi ratun ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radang kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsa liyane apa, Gok? Wah, jan lung aku ki. Kok ya ora paham mek mel aku ki nek iki ki wigati arep mung wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Lah ya klasik kok ya, Gok. Lah ya. Ayo wis nyuwun pangapura, ya wis sanane ora apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken. Togok Bilung. Sopo sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Yeah.
sapa? Raden Setyaki kowe sapa? Lakonane aku Patih Sekipu Mantra. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Rasane dadakan gunem tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning Patih gagrak limpahmu waran. Ah. Mati aku. Waduh. Wah. Jagat Dewa Batara. Jabang bayi. Gok nun. Kowe jane karo aku iki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku alih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba. Tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe ndem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudharo. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Mun mangga kula jelaske. Sampan tiba bruk, kula nedheng linting udud. Sencaki teko sampean diantem diel. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten sencaki candhak sira kula diantem dem.
Terus sampean tiba bru kula nibani sampean apa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku mula pendak-pendak kowe mbombong musuh kula. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ayo nek arep nesu-nesu wong. Wak mut sisan rumang sana. Weh lah kok malah meri kaya munyuk. Ora sengaja, nampun iku mboten sengaja tenan. Gayeng e. Gayeng piye, gayeng dengkul ngamuh kowe ora. Kowe tak omongi ngayel kok, ora nang kono gak, kowe engko kesa Jambaya. Malah nglinting udut. Mbako turane pamer. Neng tengah dalan antem ratu gustimu tiba bruk antem sencaki brus kowe lagi ngelinting udut candak siramu antem sencaki dil ora kowe mau rak neng buriku to ora dantem sencaki lho kanca bal-balan e lho sapa sencaki karo aku ketemu aku cek bilung ta iki nggih rasah melu-melu ndak loro awake siap njaki balik terus balik meneh kulo wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separo. Oke. Wong iki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi kowe entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik Sentyaki kok. Nggo ngene kok. Kowe malah ora lara to? Ora, asa kowe ngeyel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak ratu Gus.